wonten perkara papat la tasiru ora dadi utawa ora sampurna ora jelas kanggone wong mukmin menawi tiyang mukmin iku wau boten nglampahi perkara sekawan iki wau menawi tiyang mukmin sampun nglampahi perkara sekawan iki mongko sampun kenging dipun wastani mukmin sejati. Lah menawi tiyang niku sampun nglampahi sekawan iki sing jelas tiyang mukmin menika dados tiyang mukmin ingkang takwa. Menawi tiyang mukmin menika sampun takwa ingkang jelas tiyang mukmin menika ahli surga dan akan mendapatkan kenikmatan dunia ngantos dumugi wonten ing akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang sanget kawula hormati ugi ingkang sanget kawula cintai, mugi-mugi panjenengan sedaya dipun mulyakni dening Allah. Panjenengan ingkang sakmenika rawuh, panjenengan ingkang sakmenika lelenggahan wonten ing mriki majelis, di samping panjenengan sedaya mugi-mugi angsal kemuliaan saking ngarsanipun Allah. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sakmenika lenggah hadir wonten ing mriki tempat kalian Allah panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, dipun paringi sehat, dipun paringi ati ingkang ayem tentrem, saha mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk keselamatan donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Keranten ingkang jelas awak dhewe iki uripe ora ana ing alam donya tok. Kula wangsuli ingkang jelas awak dhewe niki boten urip ning alam donya kemawon. Jelas awak dhewe niki tasik ngadepi ujian ingkang panjang mulai saking mulai saking alam barzah wonten ora mahsyar wonten ing siratal mustaqim tasik panjang. Kula lan panjenengan sedaya sakmenika mumpung tasik wonten alam donya, tasik wonten kesempatan damel pados sangu nggih menika benjang wonten alam barzah ngantos wonten ora mahsyar ngantos wonten ing siratal mustaqim. Sangu kula lan panjenengan
menika napa? Nggih menika amal ingkang sae. Amal ingkang sae menika napa? Nggih menika perkara ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amal ingkang sae niku ingkang pundi? Mesti amal ingkang paling sae niku ingkang pundi? Nggih menika kula lan panjenengan sedaya gadhahi raos takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, selalu menjalankan punapa ingkang dipun perintah, berusaha nilar punapa ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Ngantos guru-guru kita sedaya utawa ulama-ulama riyin, wali-wali riyin niku supados umat menika selamat dunya akhirat, supados umat menika gadhahi iman dan takwa, ngantos ngawontenaken beberapa majelis, beberapa thariqah, manaqib, zikir lan sak panunggalanipun sedanten niku wau satu tujuan, nggih menika takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngaji menika sak menika malam Kamis menika tujuanipun nggih menika supados kita sedaya gadhahi raos takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Namung bekal takwa menika ingkang saged nyelametaken donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Makane alhamdulillahirabbil alamin, saestu kula lan panjenengan sedaya perlu sangat bersyukur dhateng ngarsanipun Allah kraton awak dhewe menika dipun paring kesempatan dening Allah nggih menika ngaji. Lah ngaji menika akhir-akhire insyaallah panjenengan sedaya gadhahi raos takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikmat ingkang paling agung, nikmat ingkang paling besar ana ing alam dunya menika nggih menika nikmat iman Islam so takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kraten ing napa kok diwastani nikmatipun besar? Kraten takwa menika saged ndadosaken keselamatan donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Nek nikmat sehat tapi boten takwa nggih dereng tentu selamat teng akhirat. Nikmat dipun paringi sugih bodoke tapi gak duwe takwa dhateng ngarsanipun Allah nggih boten selamat. Ning donya tok kaya enak, kaya enak niku namung dipun pandang, namung dipun sawang. Sajatosipun menungso ning alam donya menika ana ming sedih, seneng, sumpek mek niku. Kabeh wong duwe masya wong sing kaya raya jelas setiap hari ana sumpek, ana seneng. Sing boten gadah napa-napa nggih jelas wonten sumpek nggih wonten seneng. Kabeh niku ngalami. Makanya alhamdulillah panjenengan sedaya walaupun panjenengan sedaya riyen boten nate ngaji, boten nate kenal napa-napa, alhamdulillah panjenengan sedaya setiap malam Kamis
saged derek ngaji, saged derek zikir, insyaallah kanthi ngaos menika panjenengan sedaya pikantuk selamat donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Kan sering kula matur, setiap perkumpulan, setiap majelis, menawi majelis menika wonten 41 orang, di atas 41 orang, pasti di situ ada walinya. Mesti teng mriku wonten waline. Lah waline teng pundi? Allah ingkang ngertos. Kadang waline niku nggih boten ketingal. Duka pas sampean waktu iku diangkat dadi kekasih Allah pada waktu iku krana dina iki mangsa pan ikhlas, sabar khusyuk, mantep, tidak terbebani dengan duniawi. Akhirnya waktu niki panjenengan sedaya salah satu dari panjenengan sedaya yang menika dipun senengi dening Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kanthi senenge Allah Subhanahu wa taala datang salah satu orang di majelis niki niku saged nyebabaken doa kula lan panjenengan sedaya dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Langsung kita mawon ranten sampun dalu. Qala dawuh Sayyidina Abu Laits haddatsana bi rahimahullah taala bi isnadi an Anas bin Malik qala dawuh Sayyidina Anas qala dawuh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbaun utawi perkara papat la tasiru ila bi mukminin iku la tasiru ora dadi apa arbaun ila bi mukminin angin dalam wong mukmin asuntu wa awalul ibadati wa tawaddu'u wa zikrullahi ta'ala wa qilatu syarri wa dzukira an Isa bin Maryam alaihi salam fi hadzal lafzi rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam andau qala min husnil ismail min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi wa dzukira an Luqman al-Hakim annahu qila lahu ma balagha bika manaro qala sidqul hadis wa dawul amanati wa tarki ma la ya'nihi. Iki terusane kitab niki kula nggih supe pun diwaos napa dereng. Nek sampun nggih dipun wangsuli utawa kersane jenengan lebih paham. Lek dereng nggih supaya ilmune tambah, pengertiane tambah. Lek pengertiane tambah supaya dadi wong ngerti, boten dados wong pinter. Zaman akhir iki tiyang pinter kathah. Mitere kancane nipu kancane, bahkan agama pun didamel pados dunia. Krana napa? Krana pinter tapi ora ngerti. Mugi kita sedaya dipun jauhaken saking sifat-sifat ingkang kados mekaten. Kraten sifat ngoten niku boten dipun remeni dening baginda Nabi, boten dipun remeni dening Allah Subhanahu wa taala.
arba'un la tasir ila bi mukminin wonten perkara papat la tasiru ora dadi utawa ora sampurna ora jelas kanggone wong mukmin menawi tiyang mukmin iku wau boten nglampahi perkara sekawan iki wau menawi tiyang mukmin sampun nglampahi perkara sekawan iki mongko sampun kenging dipun wastani mukmin sejati. Lah menawi tiyang niku sampun nglampahi sekawan iki sing jelas tiyang mukmin menika dados tiyang mukmin ingkang takwa. Menawi tiyang mukmin menika sampun takwa ingkang jelas tiyang mukmin menika ahli surga dan akan mendapatkan kenikmatan dunia ngantos dumugi wonten ing akhirat. Nek namung mukmin tok iman mukmin iku iman tok niku nggih kathah percaya wae. Nomor setunggal nggih kersane kula lan panjenengan sedaya dados mukmin ingkang sejati, mukmin ingkang bener, mukmin ingkang menuju takwa Allah, mukmin ingkang nuju dhateng ketakwaan dhateng ngarsanipun Allah. Nomor setunggal asuntu akeh menenge. Gak usah kagak ngomong. Ora usah cerita-cerita sing ora ana manfaate. Ora usah cerita-cerita membanggakan diri. Kadang wong tani ya ngono. Ceritane tandurane supaya tandurane ora dijauh kancane kadang-kadang wong napa niku wong tandurane lemu ya jare gak urip. Wae akeh wae mek titik krana napa wedi jaluk kancane krana kagak ngomong niku wae. Nah kula lan panjenengan sedaya maksude kengken meneng niki menengo ning perkara ingkang boten wonten manfaate alias menengo marang perkara ingkang dadosaken dosa. Iki ana rasa-rasa parani. Apa tabahin nek. Kuwi jenenge kakehan. Wa awalul ibadati karena meneng niku kawitane ibadah kula lan panjenengan sedaya dhateng ngarsanipun Allah. Nomor 1 kaya menenge wong mukmin sejati akan menjadi benar-benar seorang mukmin menuju takwa menawi kula lan sampean akeh menenge. Maksudnya lek ngomong lek kira-kira gak ana manfaate. Ngene iki sadere kula lajengaken panjenengan awak dhewe iki ngaji ya diseneni kitab. Lah lek sampean serumangsa dipun seneni nggih termasuk sampean ku saestu tiyang ingkang untung, tiyang ingkang bakal selamat dunya akhirat. Lek sampean gak rumangsa dipun seneni sampean iku jan boten ngreket blas. Ra ngrungokne. Krana apa? Lek manungsa iki kabeh duweni salah. Lek awak dhewe iki wis kabeh wis jelas ngakoni kakak ngomong. Kakak ngomong tok wis jelas awak dhewe harus ngakoni. Aja rumangsa kakak ngomong. Awak dhewe harus ngakoni wong bentuk kanca ya wis cerita-cerita kadang wis ora ana manfaate. Sing kira-kira gak perlu domong ya domongne. Wong kadang-kadang kumpulan ya wis tuwek-tuwek kadang-kadang ge kula barang.
ora ono manfaate. Lah meneng-meneng ora ngomongane gendruwo barang. Lah manfaate nggih ngopo ngoten kadang-kadang. Makane awak dhewe iki ayo belajar nggih kula nggih belajar nggih jenengan nggih belajar sami-sami. Lah masalah salah awak dhewe iki padha duweni salah. Aja arep belajar aja arep ngaji wis salah kono wedi be apa. Tuane ban kok gila aku. Kula niki mboten ngedeni. Kuwata sing bebeh aku padha aban. Wah niku doan mengkiring. Ora ngedeni kula niki ajak marang barang sing bener. Lah awak dhewe salah kabeh wong duweni salah. Ayo ngendi Jakarta Lor Jakarta Etan sing ora duweni salah aku kepengin ero. Kecuali nabi. Kabeh wong duweni salah. Lah sebaik-baik kesalahan awak dhewe kembali dhateng ngarsanipun Allah. Kabeh wong duwe salah ya duwe bener. Aja dumane wis macake kaya kiai rata duwe salah. Ya malah ngoten niku sing bahaya. Macake wapi kumpulan putih lah kok ndelikne pil kupluk. Napa wonten nggih kata hati-hati saiki. Wajahe kaya serbanan kados kula. Alah tibake ae. Makane kabeh wong duwe salah, duwe luput, duwe lali, sebaik-baik kesalahan, sebaik-baik luput, nek kelawan panjenengan sareng-sareng kembali dhateng ngarsanipun Allah, sareng-sareng ngaji ingkang kados mekaten. Ingkang nomor loro, mukmin sejati to ingkang ndadosaken tiyang niku sebagai tiyang mukmin ingkang menuju dhateng takwa. Nggih menika tawadhu tata krama. Iki kudu duweni tata krama. Pertama tata krama ning Allah. Kedua tata krama dhateng baginda Nabi. Ketiga tata krama dhateng guru. Keempat tata krama dhateng tiyang sepuh kalih. Kelima tata krama dhateng tangga kanca. Lah tata krama niku sing paling sae sing pripun? Diarani tata krama niku menghormati, memuliakan orang lain. Niku tata krama. Tawadhu. Aja sampe awake dhewe niki napa niku nyepelekan orang lain niku. Tiyang kang nyepelekne wong liya niku mboten gadah tata krama, mboten gadah tawadhu. Lah tata krama niku nggih kedah didasari kalian ilmu. Tata kramane wajake apik nek ana kiai ulama mlakune brangkang kaya tapi wis banok kelakuane ngalang-alangi wong ora karo-karuan. Tata krama pertama nggih niku dhateng Allah, dhateng baginda Nabi lan sapan. Ingkang nomor sekawan zikrullah taala. Zikir dhateng ngarsanipun Allah, selalu ingat dhateng ngarsanipun Allah. Ora harus awak dhewe tengok beber sajadah nekel tasbih mulai isuk sampai sore wiridan tok. Mboten harus ngoten. Dadi tiang tanda-tanda tiang mukmin atau tiang mukmin ingkang menuju dhateng takwa nggih menika selalu zikir dhateng ngarsanipun Allah. Lah kula niki penggaweane ngarep wah lha wis napa piye lek zikir. Nah niku mangkane awake kedah ngaji, kedah nggone ilmu. Lah awake harus beber sajadah wiritan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah terus sapine sampean gak direne ya sampean malah dosa. Lah to carane ya
tangi turu lilir alhamdulillahirabbil alamin. Wis zikir sampean. Jarang tiang ingkang lilir alhamdulillahirabbil alamin. Niku saestu. Sampean saged ngoten lilir langsung alhamdulillahirabbil alamin. Hebat sampean. Kebanyakan saiki ngelilir biar azan sik dilungkas. Ngelilir masih dilungkas. Ya sampai cerah. Kebanyakan ngoten makane niki awal ade lilir alhamdulillah. Ambek ditumuk dodon alhamdulillah ya Allah. Kula wau mboten eling napa-napa saniki pun eling malih pun semrang donya malih. Tangi mlebu WC pipis wudu bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu. Zikir terus eling terus dhateng Allah. Mari wudu alhamdulillah iku sik eling karo Gusti Allah. Terus berjalan sampai wis awan arep jangan bismillahirrahmanirrahim jangan zikir terus karo Gusti Allah. Mari jangan alhamdulillah wis mateng dan sarapan terus zikir ning Allah. Niku carane ngoten. Dadi setiap awak digerak eling ora harus wiridan ngoten. Niku lek wiridan tok niku wis ana kelase dhewe. Sing nomor sekawan wakilatus syarri. Nggih menika sithik lagu olone. Dadi lek wong titik lagu olone termasuk tanda-tanda kula lan panjenengan sedaya akan menjadi seorang mukmin. Ingkang insyaallah menuju takwa datang arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lek awak dhewe kan oke olone daripada didik olone. Mangkane ayo bareng-bareng kita belajar terus diusahakan setiap malam Kamis arep opo ayo teko. Masya to ono orkes niki wau panjenengan kula suwekaken kula napa sing ndelok orkes iku gak ngantuk. Ngoten lho. Anjen tak rodok tak suwekne iki. Wong sing ndelok orkes ora ngantuk, sing neraka iku diobongi neraka ahli neraka orang sing ngono iku. Iku golek neraka panas gak ngantuk awak dhewe jelas-jelas golek surga arep teklak-tek. Ngoten lho. Wis saestu kula nyawang panjenengan buka panjenengan pun dugi kula dugi panjenengan rawuh. Beh, ati kula niki alhamdulillah dulur-dulur kabeh insyaallah sampean slametne dhewe saestu ngoten kula niki. Mboten kula niki sampean teko terus sing oke. Hebat mboten. Sampean rawuh alhamdulillah muga-muga awake dhewe dislametne kabeh dening Allah Subhanahu wa taala. Wa dzikra Isa bin Maryam badhe kula terusaken sampean yo ngantuk ringat kliwat. Pun bene wis sing penting awak dhewe niat ngaji ora usah dipadak-padakaken kan yang anu nggih. Nggih ngoten mawon awak dhewe ikhlas ngaji mudah-mudahan lan panjenengan sedaya bener-bener angsal ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu. Lan anak-anak sampean anak putra-putri ngaji termasuk sampean nggih untungnya apa? Zaman ingkang akhir, zaman ingkang kados mekaten. Nek mboten saking sampean niku dipilih karo Allah lindung, deleng pondok gak mungkin sampean kerasa. Sampean kerasane pondok niku keuntungan, makane kerasane sampean dijogo aja sampai sampean terus gak kerasan akhirnya berot melayu. Gak kerasan pondok, gak kerasan pondok. Ya sapa sing kerasan pondok?
Kula niki tengkeran pondok bertahun-tahun nggih mboten kraos, njen yo ora penak ning pondok iki, penak ning omahe dhewe. Makanya harus saiki anak umpama ana gak kerasane wong tua harus mendukung aja sampai pedhot teko nggih golek ilmu ngaten pun. Kirang kalangipun kula nyuwun pangasan ingkang agung, mugi-mugi panjenengan sedaya terus dipun paringi sehat, panjang umur, golek rezeki enak, golek rezeki gangsar, golek rezeki barokah, sampean urip ora soro. Al-Fatihah. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.